Dina Kemis sing gedebak-gedebuk guys. Tangi kerainan langsung bayi anaknya digugah guys. Lanjut buka korden. Karo jendelane dibuka guys. Dicake meluk syuting kae nang dhuwur. Jendela ngarep juga guys. Dan udaranya pada mlebu jadi seger gitu loh guys. Lanjut beresi kamare anak lanang iki guys. Dikebat-kebut kasure. Laya ben resep pada gigal guys. Ditata-tata bantale ben madan katon rapi guys. Lanjut dikebut-kebut kabeh nganti resik guys. Bar kuwi inyong lanjut gawe kopi loro nggo inyong karo bojone guys. Lanjut liwet banyune banyu kumep ben cepet mateng guys.